Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala bayanu anna taubata, utawi iki iku nerangaken sak temene taubat iku idastaj ma'at nalikane dadi kumpul syara ituha apa pira-pira syarate taubat fahia mongko iku utawi taubat fahia mongko utawi taubat makbulatun iku ingkang den trima la mahalata ora ana jinise sumugih iku maujud. Di sini menerangkan taubat ketika sudah memenuhi syarat, bahasa yang paling singkat taubatan nasuha, maka taubat ini mesti diterima oleh Allah bi fadlillah, karena kanugrahane Allah, bukan karena Allah kita paksa, tapi itu murni anugerah Allah. Iklam becik weruh sira annaka sak temene sira iku ida fahimta ing dalem nalikane faham sira maknal qabuli ing maknane qabul, maknane katrimane taubat, lam tasuka mongko ora mamang sira fi anna kulla taubatin ing dalem sak temene saben-saben taubat sahihatin kang sah fahia mongko iku utawi taubatin sahihatin makbulatun iku ingkang den trima. Nek taubate sah ya bisa dipastikan taubat ini makbulah. Fannadiruna mongko utawi wong kang padha ningali kabeh binuril basairi kelawan nure pira-pira peningale ati al mustamiduna kang padha nyuwun pitulung kabeh min anwaril Qur'ani saking pira-pira nure Qur'an iku alimu iku padha weruh sapa annadzirun weruh anna kulla qalbin sak temene saben-saben ati salimin kang selamet famakbulun mongko iku den trima indallahi ing dalem ngarsane Allah. Ketika kita diberi hati sing qalbin salimin, maka itu yang diterima oleh Allah. Wa mutana makbulun wa mutana imun, lan iku ingkang enak-enakan fil akhirati ing dalam akhirat fi jiwarillahi ing dalam ngarsane Allah taala. Wa mustaidun lan ingkang wa mustaidun bener ya, lan engkang siap-siap lan wong kang siap-siap li ayyandura supaya yen to ningali apa mau qalbin bi ainihi kelawan asale mripate qalbin maksudnya kahanane qalbin al baqiyati kang langgeng ningali ila wajhillahi maring date Allah taala. Kalau kita sudah diberi qalbun salimun, maka inilah yang akan diterima Allah. Kalau ini sudah diterima oleh Allah, maka kita akan merasakan nyaman, akan merasakan enak di akhirat, dan sudah bersiap-siap untuk melihat dzatillahi ta'ala. Wa alimu lan padha weruh sapa annadzirun weruh annal qalba sak temene ati iku khulika iku den dadekaken apa qalbi saliman hale ingkang selamat fil asli ing dalam asal-asale. Maksudnya apa? Manusia diciptakan dalam kondisi bersih, maka hati itu juga sama. Asalnya ya bersih, asalnya ya bahasa kasarnya ya saliman, polos, belum ada apa-apa. Tapi karena ya kejadiannya manusa iku campur sudah mambu,
malaikat dan syaitan ya, maka tadi setelah putih bersih, setelah salimin, mau dibawa kemana hati kita? Wa kullu mauludin utawi saben-saben anak kang den lahiraken yuladu iku den lahiraken sapa maulud alal fitrati ing atase fitrah. Terus diterusaken fa abawahu mongko utawi wong tuwa lorone maulud itu yunasiranihi yuhawidanihi wa yumajjisanhi. Jadi ada beberapa versi hadis. Tapi maksudnya kemudian orang ini sing asalnya yuladu al fitrah, kemudian hatinya juga saliman, akan berubah. Akan berubah karena pikirannya semakin dewasa, akalnya tambah, syahwatnya semakin muncul. Ini yang kemudian merubah kita semua. Wa inna ma tafutuhu lan ora angin pestine pothu ing qalbin. Wa inna ma tafutuhu lan ora angin pestine pothu ing qalbin. Assalamatu apa selamat. Maksudnya dia hati ini akhirnya tidak bisa selamat ya, tidak bisa selamat bikaduratin kelawan kotoran, kelawan reget, turhiku kang munggah atau kang nutupi. Munggah itu maksudnya sampai nutupi ayat taklu, kang nutupi atau kang munggah apa kadurah wajahu ing wajahe kalbin. Jadi maksudnya apa? Asale yang hati ini betul-betul bersih, hati ini betul-betul bersih, tapi kemudian karena dia tidak selamat dengan adanya kotoran yang banyak, kotoran banyak sing munggah ndogone hati, atau dalam bahasa lain menutupi hati, itu tadi turhiku min gobratid dunubi. Kenapa kok dia rusak hatinya? Min gobratid dunubi, saking bleduke pira-pira dosa. Wadul mati lan petenge dunub. Dan mereka juga tahu bahwa ketika hati ini akan menjadi tidak selamat, tidak salim. Kenapa tidak salim? Bikaduratin dunub. Karena tadi banyaknya dosa yang kemudian menghalangi hati kita. Seperti contoh kemarin, maka muncullah apa? Rainan, muncullah gitoan, muncullah tobaan. Saking akeh dosa, maka hati ini kemudian seperti disegel. Tobaan, rainan seperti hijab, ada penghalangnya. Penghalang yang begitu tebal sehingga ini harus pelan-pelan dibersihkan. Itu keterangan kemarin sudah. Wa alimu lan weruh sapa annadhirun annana ron nadami, sak temene genine getun tuhriku iku ngobong apa narun nadam tilkal gobrota ing ika-ika lebu. Lebune apa mau? Bleduke ika-ika, bleduke dosa. Nah, penyesalan inilah yang akan menghapus dosa-dosa atau nuktatun sauda, bintik-bintik hitam dalam hati kita. Wa anna nurul hasanati lan sak temene cahaya kebaikan yamhu iku bisa busek apa nurul hasanah an wajhil qalbi, saking dhuwure ati atau saking dati ae ati, menghapus dul mata sayyiati ing petenge kealanan. Peteng kang yaiku kealanan, kan dulmatun sing diseru sayyi'ah sing diserupakno dulma. Jadi sampai apa? Sampai istilahnya hasanat-hasanat yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ini pelan-pelan menghapus ini, pelan-pelan menghapus kejelekan yang sudah pernah kita lakukan yang menjadi penghalang hati kita. Jadi
Ya ini yang butuh waktu adalah melakukan hasanah sehingga hasanah ini, kebaikan ini diterima. Nek wis diterima menjadi nur sing padang sing kemudian bisa pelan-pelan menghapus dulmatul qalbi. Atine peteng akhirnya terus ilang. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku la taqata. Ora ana jinise kekuatan iku maujud. Lidulamil ma'asi maring petenge pira-pira maksiat. Ma'anuril hasanati sartane cahayane pira-pira kebaikan. Maksudnya apa? Petenge ati karena banyaknya maksiat. Kuwi iki nek diserang terus dengan banyaknya kebaikan, ora kuat ngatasi. Maksudnya apa? Mesti dia akan hilang. Nah, kebaikan berapa yang kita lakukan ini yang kita tidak tahu. Karena tidak semua kebaikan bisa diterima. Makanya akhirnya ya kita terus mengumpulkan banyak kebaikan sing kira-kira kebaikan ini akan mempengaruhi hati kita kembali menjadi qalbin salimin. Nah orang ya sulit ya. Itu sing berat adalah kebaikan yang kita lakukan belum tentu diterima. Lo optimis kena. Nek optimis yo ora terus wah ganjaranku wis akeh. Ya aku ya anu itu terlalu. Kita optimis diterima, tetapi kita harus terus memperbanyak kebaikan biar lebih. Karena setelah kita mati tidak ada yang bisa kita andalkan. Ya, sedekahun jariyatun, ape makofno apa boto. Botone sapa wedok wakofno. Ape makofno sawah, ora duwe ape makofno. Yang membuat sedekahun jariyatun. Ya, ini kan tidak semua orang mampu, tidak semua orang mau. Iku ae nek ikhlas. Ilmun yuntafa'u bihi, wis do amal no ilmu. Wis do distribusikan, wis do nasru, sudah kamu sebarluaskan. Sampun berapa orang? Pas kowe ngandani ikhlas apa ora, balike rono nek. Nah, kemudian waladun sholihun yad'u lahu. Anak secara umum lumrahe sing ndongakno wong mati iku anake, walaupun iso teman-temannya, iso tanggane, iso dulure, iso anak angkate, iso, tapi secara umum adalah waladun sholihun yad'u lahu. Nek kita ngandalno telu iki, nah iku anak kebenaran apik, anak ora. Ya, nek anake genah ya, nek anake ya ngah. Nah ini sing harus kita pahami sehingga menghancurkan dulmatul ma'asi di dalam hati adalah dengan nurul hasanah. Nurul hasanat. Ya, tidak nurul hasanah saja. Berbagai kebaikan yang terus kita lakukan, kita gempur biar hati kita menjadi cerah. Karena cerah ya ketara, lakoni kebaikan menjadi ringan. Neng ketika kita ringan menjalankan kebaikan bukan berarti hati kita sudah cerah. Ya hati-hati, belum tentu. Wong iblis setan. Kama annasauba kama la taqata kaya ora ana jinise kekuatan iku maujud lidzulamil laili maring petenge bengi ma'anurin nahari sartane cahayane rina. Angger wis rina bar subuh setengah 6 jam 6 matahari dhuwur peteng malam tidak akan mampu untuk memberikan kegelapan karena sudah datang rina. Cahayane rina berupa sinar matahari ini tidak mungkin dibendung oleh malam. Ya padang akhirnya. Nah itu maksudnya. Anggap saja malam ini adalah kegelapannya hati, kemudian siang ini padangnya hasanah tadi. Jadi terus kebaikan itu kita secara pasti maka akan cerah sendiri. Ki padha karo mau rina. Bal kamala taqata. Balik kaya oleh ora ana jinise kekuatan iku maujud likaduratil wasahi maring regete utawa ngotorakene kotoran ma'abaya disabuni sartane putihe sabun. Dadi selae wis ora iso ngatasi. Ana sabun lah nek regete nemen ya wis ora iso ngatasi. Wa kama annas sauba
lan kaya sak temene sandangan al-wasikha kang rusak, sandangan yang kotor, kang reget, layak balu. Iku ora bisa nrimo hu ing saub al-maliku sapa malik. Apa raja li ayakuna supaya yen ta ana apa saub ana iku libasahu, iku dadi sandangane malik. Seperti pakaian yang sangat kotor sekali, ndokekno raja ya ditolak, ndokekno wong saja. Itu ditolak karena pakaian ini tidak layak untuk dibuat pakaian. Nah, itu hati kita yang kotor kita persembahkan kepada Allah ya ditolak. Fal qalbu mongko utawi ati al mudlimu kang peteng ya layak balu iku ora nrimo hu ing qalbi Allah taala sapa Allah taala. Li ayyakuna supaya yen ta ana apa mau al qalbu al mudlim ana iku fi jiwarihi ing dalem ngarsane Allah. Sama seperti tadi, pakaian yang kotor itu ndok wehna wong ya ditolak, kok dienggo ndok selehno emoh. Sama seperti gelapnya hati kita, tidak akan diterima Allah untuk berdekatan dengan Allah, untuk melihat Allah. Jadi istilahnya apa? Ya bikol bin salimin aja. Nah, kol bin salimin itu hati yang betul-betul bersih. Carane piye? Caranya ya sudah diterangkan di depan, taubat. Mas ngono ae. Tanadum. Kita harus berusaha untuk melakukan penyesalan, menghentikan dosa yang sedang kita lakukan. Punya keinginan kuat untuk tidak mengulangi dosa-dosa yang sudah kita lakukan di masa yang akan datang. Wa kama annasti'mal saubi. Iki contoh-contoh ya. Wa kama annasti'mal saubi. Lan kaya sak temene nggunakaken sandangan fil a'mali ing dalem pira-pira penggawean al khassisati kang asot. Yusihu iku bisa ngotoraken apa istimalus saub asauba ing sandangan. Asauba ing sandangan. Wa ghuslahu lan nyuci lan ngumbah saub bisabuni kelawan sabun. Maksudnya apa? Ya seperti ketika kita menggunakan pakaian, ndok gawe pakaian itu gampangane ati ya. Kita gunakan pakaian ini ndok nggone pekerjaan-pekerjaan sing kotor. Maka pakaian kita akan menjadi kotor. Carane membersihkan maka kita cuci dengan sabun. Nah, hati tadi seperti itu. Hati kita bersih, kita buat maksiat, maka hati kita menjadi kotor. Ketika hati kita kotor, maka bersihkanlah dengan melakukan taubat atau melakukan amal-amal kebagusan, kebaikan. Iki standar. Standar maksudnya ngene, sandangan rusak dalam benak kita, maka kita bersihkan dengan sabun. Persoalannya, mampukah pakaian kita sing sudah lama, cara cah pondok wis ndok nggone dhuwur, ora dikumbah 2 minggu, warnane putih, mampukah akan dibersihkan dengan satu rinso yang harganya 1.000? Nah, akhirnya ngono. Nek pakaian itu dijemur kemudian tiba kok rusak, dikumbah sithik bersih. Tapi ada pakaian yang sudah kotor tapi dibersihkan dengan sabun juga sulit untuk satu kali. Mungkin harus berkali-kali, mungkin dengan Baiklin, suwen ini kayak Baiklin aja. Sama dengan tadi, secara umum ketika hati kita itu menjadi kotor dengan dosa, maka kumbahlah dengan melakukan amal kebaikan. Tapi nek atine itu terlalu tebal, aling-alinge hijabe lae segele karena banyaknya dosa, maka tidak cukup 1-2 kebaikan, berpuluh-puluh bahkan beratus-ratus kebaikan. Bisa dipahami ya, perbandingannya ngono. Ya ini kita bisa buktikan ketika seksi kebersihan mencuci pakaian yang berminggu-minggu tidak ketahuan, akhirnya dicuci. Iki ngetekno sampo 2.000 ya. Kok sampo rinso 2.000.
Lho ijeh ngene ae wis bertahap sik. Neh kok diresiki neh. Lah wis tayumen malah angil. Akhirnya harus dengan alat yang mahal baik ora cukup 2.000 akhirnya, ora cukup 1.000. Lah kita juga sama seperti itu. Ini maksudnya Imam Ghazali mencoba membuat perbandingan yang rasional. Paham ya? Yang rasional. Maksudnya apa? Atiem iki lho, nek wis tutupe semakin tebal, ndok antemi ndok gempur, itu harus butuh waktu. Carane gempur dengan memperbanyak kebaikan wa adbi isayyi'atal hasanata tamhuha. Lho kowe iso nglakoni kebaikan sepisan del terus hilang semua ya tidak mungkin karena ini saking tebalnya. Itu pun kalau kebaikan yang kita lakukan diterima. Lah nek ora, maka terus kita membuat kebaikan terus menerus. Nah, ini nek kita rumangsa atine gelap. Aku gak Pak delok kok wajahku cerah, glowing malah Pak. Iya nek nggo kamera ya memang seperti itu. Kita jangan terlena dengan kamera. Kamera nek cara wong kita jangan terlena dengan pujian orang. Wah jenengan yo kiai, wah jenengan yo ustaz yo, jenengan yo sugih ora nek atine basa. Ya. Maksudnya jangan terlena dengan pujian-pujian orang lain yang kemudian membuat kita ini tidak sadar diri. Ya padha karo mau. Ya ngapurane jane ya ora ganteng. Lu isih foto loro kamera sing apik dicerahno. Jarang tapi calanang nek wedok terus foto diunggahno. Sampai ketemu wonge. Kula Pak, kula alumni niki lho, muridé jenengan kok. Niki lho sing Facebooke niki masyaallah. Ma hadza basyarun. Lah fotone putih ngono arek. Jebule wonge ngono, lah sapa rondo dalan. Dan kenal kula Pak, wong Facebooke berteman ngono wae. Lah ya wonge dhewe arek. Lah mripat kan angel lah padha karo ora. Nah, ini berat sekali kan. Nah itu tipu muslihat kita begitu. Rumangsane aku kowe wis salat terus, wis jamaah terus. Rumangsane terus untuk ganjaran. Kan belum tentu. Nah, apalagi sekarang jamaah wis 1 meter kan fadilah jamaah wis ilang. Iki sing jamaah lho ya wis 1 meter sampai salaman ora tutup. Nah, akhirnya fadilah jamaah berkurang. Terus wis macam-macam ya, banyak hal yang mesti kita lakukan dalam konteks kebaikan supaya dari sekian kebaikan itu optimis diterima dan ini yang akan menghantam kegelapan hati kita. Jadi Imam Ghazali enak, wis klambi nem sing kena rusak sing nemen. Kayak sabun hilang apa ora? Hilang. Butuh berapa kali kamu sabun? Kan gitu. Ana sing sepisan 2 kali dan seterusnya. Wal ma'u utawi banyu. Al haru kang panas iku yunadzifu, iku bisa bersihaken apa al ma'ul haru hu ing sauk lama halata ora ana jenise sumugi iku mau. Jadi iku mesti iki cara wong biyen kan. Titik fastimalul qalbi. Fastimalul qalbi mongko utawi nggunakaken ati. Fisyahawati ing dalem pira-pira syahwat iku yusihu utawa yuwasihu. Yusihu iku bisa ngotori, iku ndadekaken utawa ngregeti, ngotori apa istimalul qalbi fisyahawat, ngotori al qalba ing ati. Wa ghusluhu utawi ngumbah ati bima idumui kelawan banyu kang ya iku pira-pira pira-pira apa wong nangis iku air mata, ora mata air mata, pira-pira air mata. Wa khirqatin nadami lan gombal atau kain kang ya iku getun yunadzifu iku bisa bersihaken apa mau ghusluhu hu ing qalbi wa yutahhiru lan bisa nucekaken apa ghusluhu hu ing qalbi wa yuzakkihi
lan tegese bisa bersihaken apa ghusluhu mau bima idumuhu ing qalbi. Maka ketika kita menggunakan hati kita untuk sesuatu sing mengandung nafsu, kesenengane nafsu, maka ini yang akan menjadi gelap hati kita. Lah nek atine menjadi gelap, maka cara membersihkannya adalah bima idum, dengan air mata. Air mata penyesalan. Ya, nek dunia kan ono air mata buaya, ono air mata macam-macam. Ini air mata penyesalan, ya, air mata penyesalan. Dan istilahnya ya tadi taubat, intinya itu. Intinya taubat, cuman kita itu digiring dengan persamaan yang secara akal dapat kita terima. Ya akhirnya apa? Hati kita bisa bersih. Mulane tadi tingkatan orang menjadi berbeda-beda dalam melawan syahwat. Syahwat sing haram ini masih kita lawan. Syahwat sing makruh masih kita lakukan. Syahwat sing mubah terus kita rutinkan, ya. Kudu ngopi. Ya suka kudu cekelan HP itu. Tiada hidup tanpa HP. Barang ngaji dit langsung gitu. Ya, ini syahwat tapi syahwat sing mungkin mubahan. Al aslu fi istimali HP ya mubahun, al aslu al ibahah. Ya, tapi setelah itu ya diserahkan kepada masing-masing individu apa yang diwiridkan, bagaimana ketika dia tenang, bagaimana ketika pegang HP sambil menangis, hukumnya akan berbeda-beda. Itu seperti kita sendiri itu, pelakunya adalah kita. Wa kullu qalbin, utawi saben-saben ati, zakiyin kang bersih, tahirin tegese ikang bersih, fahuwa mongko iku utawi qalbin zakiyin tahirin iku makbulun, iku ingkang den trima. Iki maksudnya ati sing wis dadekno bersih, ku berarti dosanya sudah hilang. Jadi mesti makbul. Kama anna kulla saubin kaya sak temene saben-saben sandangan nadhifin kang bersih, fahuwa mongko iku utawi kullu saubin nadhifin makbulun iku ingkang den trima. Ya, gampang kan itu. Gampang. Ana sandangan rusak ndok wehna wong dipisoi. Tawa sandangan ndok londrekno terus ndok balekno neh, wambune ra enak, wijih rusak, mesti tidak diterima. Tapi ketika itu bersih, bisa kita terima. Nah, ini sama dengan tadi hati itu. Ketika kita harus kembalikan diri kita, hati kita kepada Allah, maka Allah akan menerima ketika berupa qalbin zakiyin tahirin, atau bahasa dengan singkat adalah qalbin salimin. Fa inna ma'alaika tazkiyatu, fa inna ma'alaika mongko ora angin pestine iku tetep ing atase sira at-tazkiyatu utawi bersihaken wa tathiru lan nucaaken, wa tadhiru lan nucaaken. Ya intinya adalah bagaimana kita berusaha supaya kita ini mampu membersihkan hati kita. Anggap saja hati kita ini kotor, ojo gaya. Ora salat tarawih. Corona. Apa hubungannya corona karo salat tarawih? Ndak ada. Sing dipermasalahkan iku iki salat tarawih ndek omah apa ndek musala, ning intine salat tarawih. Kan begitu ora kok ana corona. Lah kowe buka-buka lho. Lah ana corona kok buka? Ya ora ana sangkut paute ya. Jadi corona itu apike ya ana ajang untuk muraqabah kepada Allah, muqarrabah mendekatkan pada Allah, ning ya ana ajang sing ora genah barang. Tenggo luru dalil. Ya. Ini tugas kita, bagaimana kita nanti tazkiyatun nafsi atau tazkiyatul qalbi wa tadhiru. Wa ammal qabulu,
anapun utawi qabul fama bedulun mongko iku ingkang den paringaken iku ingkang den wehaken qad sabaka kang temen-temen wis dhisik bihi kelawan qabul apa al qada'u apa qada al azali kang bangsa azali alladzi la maradda kang ora ana jinise panggonan bali iku maujud lahu keduwe qada wa huwa utawi qabul al musamma iku ingkang den arani falahan ing falah beruntung. Maksudnya apa? Qabulut taubat. Ya nek nduk antem itu memang sudah qada yang ada sejak zaman azali. Jadi delalah wong iku nek anjen ame digawe beruntung ya tobat. Nek ora ya delalah ora. Mulane maksudnya begini. Jadi Jabariyah Qadariyah ini betul-betul kita fungsikan sebagai pemacu kita untuk menghadapi hidup. Kita kombinasikan. Kita ini sudah paham kalau kita ini makhluknya Allah, sudah ditentukan semuanya oleh Allah. Tapi di satu sisi kita tidak tahu apa pilihan Allah, apa yang sudah ditentukan Allah kepada kita. Sementara di sisi lain kita juga paham kehidupan dunia itu hanya sementara dan ada kehidupan abadi setelah kehidupan dunia. Sing sarate iso enak ndok gone kehidupan abadi adalah bla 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 bla. Nah, disinilah kita akan berjalan. Ya, apalagi kita sudah disebutkan Imam Ghazali mengacu kepada mbah kita Nabi Adam alaihis salam, di mana ketika kita nuruti nafsu maka harus kita ikuti dengan taubat seperti yang dilakukan Nabi Adam alaihis salam. Jadi sing kepenak itu kita ngerti, kita ngerti bahwa qada itu sudah ada, qadar itu sudah ada, tinggal kita ini menjalankan. Tapi kita punya usaha, kita diberi akal, kita diberi hati, maka kitalah yang akan terus berusaha. Jadi kaya-kaya bayangane ngene aja. Wong iku ya nek ancen wis patahe apa basane wong pati. Ya nek wis ancen jatahe cilaka, ya ora apa-apa. Ape ngene ya wegah, ape ngono ya wegah. Ning wong nek ancen delal ame bejo. Wah, iku ya ana ae sing dilakukan. Mane ana kan ngono. Walaupun dia itu welek kaya apa ning karena capek bejo lho ape mati ya delalah tobat. Delalahe tobat nglakoni sing apik. Suwapi sak pole njaluk ngapura karo wong akeh, ujug-ujug kok mati. Wenake wong iki. Ning sing dikai qada ancen dadi wong sing sakawah. Lho delalah yo apik terus, jamaah terus. Lho delalah ape mati ya nek kaya bar sesa. Ya, ini kan siapa yang tahu? Loh. Hari anu Pak, matal maru ala ma asya alaihi. Wong urip iku ngawula, wong mati, matine wong ngawula uripe. Iki kaidah aglabiyah. Nek wong dipastikan nek biasa uripe apik, mesti matine apik, ya wong ya malah apik kabeh. Wong nek uripe elek, maka matine elek. Iki engko ya wong dadi apik modho elek kabeh, mati melek lho, kan. Akhire sing merasa wis apik, maka ini menjadi sombong. Sing apik merasa dirinya lebih baik. Tapi ketika mendengar cerita Bahram, cerita Barsesa, ketika ada hadis tadi, ketoke wong apik terus tapi ndelalah ancen qadae cilaka, maka di menjelang kematiannya dia melakukan tindakan sing suul khatimah dan sebaliknya. Sehingga apa? Wong sing hari ini baik maka terus berdoa untuk menjadi orang yang baik. Kan begitu. Orang yang hari ini jelek kudu ngilo soapan aku apikku. Nah, ini nek wong orang ngono ya repot karena cerita-cerita itu menjadikan kita berpikir ulang, ya Allah, aku muga-muga jenengan paringi ngene terus nek iso luweh apik. Mesti iso jaga 5 wektu misalkan. Ya. Jadi iki terus akhirnya harus kita jaga. Mulai terus kemudian dalam bidayah ingat ya nek kowe wis apik ya aja moyoki la tu ayyir. Aja ndok poyoki wong ika.
Fasta'id billah fatawakkal 'ala Allah. Ingat itu. Lho dina iki kowe apik, tapi sesuk malah kok bengi, tengah bengi sapa sing ora nek kowe elek. Ora ana wong roh. Ya, hanya gara-gara cekelan HP. Deloke sing ora-ora. Ketoke ndok padha. Bengi melek dhewe kancane ra ono. Sampai ora kuwedhep ngeti terus. Iku ndelok apa jebule. Ya, ini contohnya seperti itu. Wa huwa al-musamma falahan. Qabul berarti falah, apa? Beruntung. Fi qaulihi ing dalam pengendikane Allah taala, qad aflaha man zakkaha. Qad aflaha, teman-teman bejo, teman-teman beruntung. Man sapa wong zakka kang bersihaken sapa manha ing nafsu. Titik. Wa man utawi sapane wong lam ya'rif iku ora weruh sapa man ala sabili tahqiqi ing atase dedalan nyatakaken ma'rifatan kelawan ngaweruhi akwa kang luweh kuat wa ajlalan luweh nyata minal musyahadati tinimbang saking ningali bil basori kelawan peningal mripat annal qalba satemene ati ya ta'assaru iku nrimo kalabeti apa qalbi bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat wa ta'ati lan pira-pira taat. Mengakui mengetahui bahwa ati itu akan jelas terpengaruh dengan maksiat yang dilakukan ataupun dengan kebaikan yang dilakukan, mau menjadi hitam, gelap atau menjadi terang. Ini pengaruh ta'assuran kelawan rimo kapang kalabeti itu pengaruh mutadod dan kang bertentangan. Soalnya apa? Nek kebaikan ini menjadikan atine bersih, nek kejelekan akan menjadi gelap. Yusta'aru kang den silehaken li ahadihima maring salah sijine ma'asi lan taat apa lafdzul mati apa lafal dulmah peteng berarti kanggo maksiat. Kama yusta'aru kaya oleh den silehaken lil jahli apa mau ya apa ahad lil jahli maring bodho. Kama yusta'aru kaya oleh den silehaken apa lafdzul mah lil jahli maring bodho. Bodho itu kan di bahasa umpamakan dengan kegelapan. Wa yusta'aru lan den silahaken lil akhari maring perkara kang weneh yaiku taat apa laf ma yusta'aru kaya oleh den silahaken apa lafdzun nur lil ilmi maring ilmu. Al ilmu nurun. Dadi nek taat ini cahaya. Nek maksiat ini adalah kegelapan. Wa anna bainan nuri lan sak temene iku tetep ing dalem antarane nur cahaya wadul mati lan peteng tadad dan apa pertentangan berbalik ya wong padang karo peteng arek ngalor karo ngidul darurian kang daruri layu tasawwaru kang ora bisa den temu al jam'u apa jameaken apa ngumpulaken bainahuma ing dalam antara nur karo dzulmah. Mulane jangan berharap bahwa ketika atine padang maka dikatakan qalbun salimun sing iki bisa sowan dengan Allah, bisa dekat dengan Allah, bisa melihat dengan Allah. Berbalik dengan hati yang gelap iso ndadekno suul khatimah. Nek suul khatimah ya sudah tidak berpikir ulang tentang ketemu Allah. Maka ini bertentangan, tidak bisa disamakan. Ya cara wong ya ngalor karo ngidul cahaya dengan kegelapan iku ya ora bakal iso kumpul. Nek ana kegelapan atau ana cahaya ya ilang kegelapane. Gitu kan. Ana cahaya sithik kemudian ana kegelapan sing akeh akhirnya cahayane ora ketok ya berarti gelap, cahayane kalah kan begitu. Hanya itu saja sehingga cahaya dan kegelapan ini sesuatu yang bertentangan dan tidak mungkin dijadikan atau dijamekkan menjadi satu. Faka'annahu mongko kaya-kaya sak temene man iku lam yapqa
ora tetep minadini saking agama illa kusyuruhu kejaba pira-pira kulite din aymiman adimin. Jadi kaya apa? Dek mau ya. Anaman ya'rifu tadi. Waman lam ya'rif. Ya. Orang yang betul-betul tidak mengetahui sebenarnya. Tidak mengetahui sebenarnya bahwa hati ini akan terpengaruh dengan maksiat dan ketaatan, maka kaya-kaya wong iku ketoke duwe agama tenanan tapi sekedar hanya kulitnya saja. Cara wong Islam KTP. Jadi dia agamanya Islam. Nek lunga tahlilan ya sarungan. Ketune ya ketoke kethu irenge ngasek kuninge sapole. Ya kan? Tapi ternyata itu hanya kulitnya saja. Kulitnya saja pokoknya agama pokok Islam. Walam yaklik lan ora gumantung, ora tetemu bihi kelawan man illa asma'uhu kejaba pira-pira asmane utawa asmane din. Hanya predikat-predikat agama tok. Oh Pak Kaji, oh Al Hafid, oh AO tok sini. Monggo Pak Yai, monggo Pak Ustad, monggo Pak Guru, hanya simbol-simbol saja yang dia miliki, tapi isine gak ono. Ya, sekarang kan wis ya wong dunya anjen wis semakin tua ya. Kalau kita lihat wong ndonga keliru, nulis keliru, tapi diundang Pak Ustad, Pak Yai, ulama. Jadi ini kan yang cukup berbahaya. Lah nek ndongane terus kuwale, ya ndok amine tenanan dijabahi Gusti Allah dak repot. Ya. Itu loh arinal haqqa wajtinaba. Ya Allah perlihatkanlah kebenaran dan jauhkanlah kami dari kebenaran itu. Wah, buanten dongane kan rada samar iku. Padahal batila warzuqna tibaan. Jadi nek elek malah kon becik ngenotaken sira panjenengan, nek kebenaran becik jauhkanlah. Ditampa Gusti Allah sing ndonga kabeh iku mulai pengajian dadi wong ora karu-karuan. Ya, ndek ora paham dongane. Ndonga muatep. Lah sing ngamini ku ya mantep. Dongane piye? Muarem dongane. Sing ndonga ora paham artine. Suarane buanter. Allahumma amin. Wamine wis ra genah kabeh. Lah iki sing kadang-kadang ya sebenarnya ya salah siapa ya? Salah kita sendiri. Salah kita sendiri. Ya, salah orang yang tidak bisa memilih dan memilah ya, siapa yang harus kita buat cekelan. Aman tak khududinaka. Dari siapa kamu ambil agamamu? Ya, ini ya kamu ambil dari siapa itu yang harus kita pertanggungjawabkan. Ya, makanya orang-orang yang sudah berpengalaman dulu, kalau banyak saya lihat dulu itu orang-orang Jepara itu apa mondokno anaknya dipilih dhisik tak lurune ya. Ya kalau kita tahu ya memang begitu kemampuan anak kita, gurune. Ya saiki motivasi pesantren itu banyak. Ya sing loro bantuan ana sing ngaji urusan buri. Wong terjemah ya akeh. Terus jipok uang ya gampang, pengasuhe tetep aku iki. Ngono sapa wah guruku akeh. Kita mulang dak. Aku manajer deh. Ya itu udah sekarang banyak hal seperti itu. Maka ini yang perlu kita pahami. Apalagi kemudian sekarang pengajaran agama di dunia maya banyak sekali. Kepengen roh carane salat buka, cara niat salat. Luru video delalah videone wong sing ora genah. Kita itu salat ndak usah niat. Karena niat ada iki ya cocok. Jadi akhirnya apa? Orang seperti ini itu akan berganti-ganti pemikirannya, akan berganti-ganti alirannya berdasarkan video yang dia tonton. Sing marak apa iki? Gus Bahak, waduh seneng Gus Bahak. Lumayan. Bareng sing marak sing sijine neh. Gus Bahak ngene model aku nganut iki ya. Delalah sing dinut sing siji itu melenceng teko sing awal. Akhire kira dah. Kok iso? Traweh apa faedah wong ora ikhlas. Traweh cepet-cepetan. Lah ke lambat ta? Sing suwe no. Wah, aku ra kiai.
Akhirnya dia terawih. Buat apa Anda terawih secepat itu? Masa terawih 20 rakaat atau dengan 8 rakaat kok lama yang 8 rakaat? Buat apa terawih seperti itu? Dia yang dipilih buat apa? Terawih seperti itu akhirnya dia enggak terawih. Nah, itu enggak terawih polu. Ya ora ana kancane. Sing dijipuk ora genah-genah kabeh. Delalah ngono iku wis sanjen wonge rasa-rasa. Ana aliran sing terawih cepet ora sah, ora apik, wah entuk dalil. Delalah sing disetel kono lho. Ini akhirnya kita wis ora karu-karuan. Nah, kesalah kita sendiri dalam mencermati ajaran agama sekarang. Wis medhit sisan. Mitoni itu bid'ah. Ya apa itu wong mati itu tahlil bid'ah, bancaan bid'ah ndak ada pada masa Rasulullah. Cacak ini. Nah, jan wong medhit ora cacak. Lho, mantum umur petang sasi nang dibancai iki wayahe Rizki, wayahe Dum. Iku urusane anake wong bayi dibancai barang kan Nabi ora tau bancai. Umur 7 sasi ora tau bancai, pakane mati ya dikubur. Lho Pak Am nggo utang akeh urusane karo akhirat. Dajal wong medhit itu cocok tok aliran ngono iku. Medhit pakanane sembarang. Piye masalah anu teke halal. Tikus ora ana ndak Quran halal. Wae itu delalah wajah tukang wong gragas tapi medhit. Entuk aliran ngene ya cocok. Iki sing keliru ya kita sendiri. Makanya harus hati-hati kita. Lah nek kowe ketepaan santri sing tau ngaji ndak apa-apa. Wong kadang ngaji teko pondok lagi metu kuliah lawala. Ya serang genah kabeh. Ya karena kita tidak mau bersungguh-sungguh. Makanya kita jangan berpikir diri kita sendiri. Kalau kita sudah bisa memanage, sudah bisa memilih dan memilah, ya kita harus menggenahkan orang-orang yang ada di sekitar kita. Ya karena ini pandangannya begitu. Jadi kalau dia tidak memahami betul agama, ya saya kira ya kulite tok. Oh, nak pidato kaya yo banyak tel YouTube terus pidato. Jadi sebaiknya itu kita begini. Ngene cocok. Nek takoki rasa jawab lho aku nganut kiai anu ndek YouTube. Wong-wonge yo wah kaya anu kok. Seh ngono kok. Wah. Seratok kabeh. Nah itu yang di sini dikatakan Imam Ghazali banyak orang sing roh agama teko kulite karena dia tidak tahu hakikatnya agama. Wa qalbuhu utawi atine man utawa mau ya faka'annahu lam yabqa wa qalbuhu utawi atine man iku fi gitain ing dalem tutup kasyifin kang kandel an hakikatid dini saking hakikate agama. Dia Islam tapi dia tidak memahami Islam sama sekali. Tauhid dia roh nek Allah Tuhan, saya Nabi Muhammad Rasulullah wis iku tok. Sifate Allah sing wajib wis ora roh kabeh pokoke hakikatuddin agama itu dia tidak paham sama sekali karena tadi dia tidak memahami bahwa ngono iku termasuk terpengaruh. Maksudnya gini, ketika dia ini tidak mau menerima kebenaran, delalah dikai pengajaran sing sifate tauhid, sing sifate hukum agama, delalah ora mlebu. Nah, di antara sebabnya adalah gitoin kasifin tutup hati yang tebal. Lah tutup hati yang tebal itu terpengaruh atau asar pengaruh dari maksiat yang dilakukan. Makanya harus percaya kita dulu, percaya bahwa hati yang asalnya adalah fitrah, asalnya bersih, ini akan bisa menjadi kotor karena kita banyak nuruti syahwat. Ketika nuruti syahwat maka ujung-ujungnya bisa kepada dosa gitu loh. Walaupun tidak semuanya. Tapi kan ana tadiul umri akhirnya dosa mesti ketemu. Nah, disitulah kita harus sadar bahwa hati kita ini sudah tidak lagi menjadi bersih, sudah tidak lagi menjadi fitrah. Sehingga pekerjaan yang baik akan sulit kita lakukan, akan berat kita lakukan. Wae doane kene, dhek hakikatuddin gak bal an hakikati nafsihi. Balik saking hakikate awak dhewe ne Mas. Bahkan dia tidak mau jadi tidak tadi gitu ya.
kasifin an haqiqatiddin ai an ma'rifati haqiqatiddin. Jadi dia tidak mengetahui hakikatnya agama apa. Lho kowe dadi wong Islam ki lha apa? Ya nganut wong tuaku, aku Islam turunan. Bahkan dia tidak mengetahui hakikatun nafsihi. Ai bal an ma'rifati haqiqati nafsihi. Lho kowe lho sapa? Kowe udah wong Islam iki. Kowe ku mikir apa ora ndok donya, sok urip ndok akhirat. Ya ora urip wis ngene-ngene iki. Akhirat tuh pikir mburi. Jadi dia sendiri tidak tahu dirinya. Maksudnya apa? Dia itu wong Islam. Dia punya kewajiban. Apa yang harus dilakukan, apa yang wajib dilakukan, apa yang wajib dijauhi, apa yang wajib ditobati. Dia tidak tahu. Lah apa kok ngerti agama awake dhewe ae ora dirumati. Mau ma'rifatu haqiqati nafsihi. Wa sifati nafsihi. Lan pira-pira sifate awak dhewe man. Nah, iku terus akhire angel waman utawi sapane wong jahila. Iku ora weruh, iku bodho sapa man. Nafsahu ing awak dhewe man. Dia tidak mengetahui dirinya bahwa mongko utawi man bi ghairihi kelawan liyane man iku ajhalu. Iku ya luwih bodho oleh ra roh. Maksudnya hakikati ghairihi. Lho nek wong malah roh ya awake karo wong liya biasanya roh eleke wong liya ning ora roh eleke dhewe. Tapi apa yang dilakukan untuk dirinya dia ndak tahu, apalagi dilakukan oleh orang lain, ora usah ndok urusi malah. Id bikal bihi krana kelawan atine man ya'rifu weruh sapa man ghaira qalbihi ing liyane atine man. Fa kaifa mongko kaya apa ta tingkah ya'rifu weruh sapa man ghairahu ing liyane man. Wong atine dhek dak roh apalagi roh liyane atine man. Wa huwa utawi man la ya'rifu wa huwa hale utawi man ya la ya'rifu iku ora weruh sapa man qalbahu ing atine man. Jadi gak roh atine dhewe. Ana penyakite ati yo diterus-terusno. Penyakit hasud, penyakit riya, sum'ah, gumedhe, macam-macam itu pun tidak pernah direwes. Itu kan berarti dia tidak pernah melihat hatinya. Ya, nek kita wis tau ngaji ya kudu kala-kala rumah saya ya aku urip kok ngene, gaene ngene. Iki nek wis ya bicara hati. Ya, apalagi kowe sing ndok pondok ngene iki enak. Ya bengi-bengi merenungi, nek ra ana wong ya ndrodos nangis. Glodak wedi mlayu. Opo ya cah wedok tapi kita glodak kok pitik iki. Nah ora kucing kawin iki. Ini kan enak merenungi bengi-bengi terus ya Allah aku ngene terus ini apa yang harus saya lakukan iso merenungi untuk merubah ora toh malah karipan ora salat subuh iki merenungi apa iki malah. Nah akhirnya apa ini yang akan merubah kita pelan-pelan ya. Jadi merubah itu tidak ada orang yang tahu. Esok ya jajan, esok ya kerja bakti. Cara wong esok ya bersepeda, ning atine siapa yang tahu? Ya diri kita sendiri. Alah wong yang ngono iku ya ono ya ene cah iku. Lho dia enggak tahu. Ya wong ati yang berubah. Nek sikap orang boleh. Pate wong mlaku dilarai ya. Ya, kok piye jago insyaallah. Ya biasa tapi hatinya sudah bisa dipegang atau belum? Sudah bisa dihindarkan teko penyakit-penyakite hati atau belum? Itu yang penting. Nah, iki kan ora ana wong roh. Wong kita iku ora seneng karo wong nduk gone ati. Lho nek tekan cangkem malah dadi ngrasani suudon karo wong, hasud karo wong. Iki nek dipelihara dhewe kan bedodok kabeh. Ya kowe wis ana kepengin mamerno wong, sing atine loro karo sing iku, sing nggodhu karo iki nek dijana terus ya bar nanti. Sementara dia menanggung beban sendiri. Nah ini dia harus mengetahui hakikatu qalbihi dulu. Sehingga ini yang nanti terus dibenahi. Bariku jawarai anggota badane. Mripatem ndok ge apa, cangkemem ndok ge apa, tanganem ndok ge apa, sikilem ndok ge apa. Ini yang kemudian pelan-pelan kita rubah. Dan ingat ya, perubahan ini tidak ada orang yang tahu kecuali diri kita sendiri. Jadi orang boleh mengatakan Habib tidak berubah.
Ya ana ya ini sik ngono ketemu ya guya-guyu udat-udut nglintang-linting. Siapa yang tahu hatinya? Ya, walaupun linting tapi lintingan rokok itu bidzikrillah. Subhanallah. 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 Bareng ana wong didelikno. Dadi nek lintingan ini penuh dengan zikrullah. Ora ana wong roh. Lho ngene iki abot, lho jajal ah wis ah kowe lho nang linting rokok karo subhanallah ping pira kowe kuat. Wong kita itu kan udzukurullah. Kita disuruh zikir kepada Allah ndi? Ya terserah. Ya, hai susah, hai susita. Di mana? Ya di mana-mana terserah. Kowe tahu lu ngoreng warung, apa itu kopi terus subhanallah. Ora tahu. Ora usah go tasbih, go tangan iki lho. Tahu kowe. Malam Jumat perbanyak sholawat lho, kene ora melu berjanji itu malah ora sholawatan. Ora ana kame itu Allahumma sholli Muhammad sallallahu. Ora. Nah ini loh maksudnya ternyata kebaikan yang begitu mudah, kebaikan yang begitu bisa kita dapatkan dengan mudah dimanapun, itu pun tidak kita lakukan ya karena hatinya rusak. Wis jajal lho, engko kowe nek bar ngaji, kowe tengok-tengok karo maca tasbih. Ya, nggawa apa itu tasbih itu hitungi kira bengi kidak sesuk malam Jumat malah ora lho sesuk ngecor iki anu ae kok bacaan wae apa hubungannya tasbih karo cor itu ya ini kan akhirnya sudah berubah sendiri engko malam Setu alasan wah kesel awakku ya turu lah dahului dengan tasbih kuat ha ngene iki kabeh lunga Jumatan maca tasbih maca qul huwallah ana ini padahal kita ini dimanapun bisa melakukan kebaikan. Tapi karena tadi hati kita yang tidak kita benahi, kita biarkan, ini yang menjadikan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ini hanya menjadi planning saja. Ya, perkara kapan poso Rejeb? Nek tanggal 1 aku ono acara. Nek tanggal 2 bantah loro. Wah, sesuk ana wong anu ore. Sambatan. Kok tanggal 3 sampai Rejeb entek urung poso-poso. Ya sok tahun buri ya lho kok kaya ape urip tahun buri. Wong nyaur poso engko jesuwi, kok jesuwi sampai rumah meh bar muni jesuwi ae. Itu tang pira 7. Iki tanggal pira? Tanggal 20, je 10 dina tenang. Pas sesuk je 9 dina, kok tak pasno pas 7. Bareng wis tanggal 24, wah awakku mriyang. Kok bareng meh poso lah sok bar bodho sisan ah. Ya ini pekerjaan kita ya seperti itu. Maka kita harus tidak cuma berusaha tapi harus berdoa semoga langkah-langkah konkret kita dalam kebaikan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyesalan-penyesalan yang sedikit-sedikit kita munculkan ini akan menjadi betul-betul penyesalan yang besar dan menjadi taubatan nasuha. Amin Allahumma amin. Wa faman yatawahhama sumakola faman yatawahhama anna taubata tasihhu ila akhirih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.